medali saka gapura, ange gapura sak maha meru gedene. Inggil sak pucang lawan tirisan sinem. Wewar e warisir sijing iso sang yang pertapa pandi kajo. Gurem kembali daratan. Potro angretko di gapura ginambatnya kiro dan cekli godom yang tameng. Kadamu saking paru gusari ilat maning saluko merlah jinggo. Jinggo trisi kuping dan isyani bermonan bermani. Bermono kumbang lanang bermani kuma wadion yak susmane prabu cikolo bolo ubut kang tenggo. Kori isu mertangkep cor manung semeniko malaikat kang jogo lawang isu wargo. Anggek kolong lape wadio boleh kang semu pacak baris. Sing kelamin abang kumpul pada abang candan lika adio kiri pauko. Kiri gunung pokok gini ke gunung kalunggung mal sudah kamu yun abang beranang candrani. Sing kelamin petak kumpul pada putih ke gunung edeng sarowo. Sing konenggol pada kuning ke budang ngilis. Sing ijo katon ruyur ikut tandur mapa anak. Sing ijo kumpul pada ijo tandur mapa anak. Sing gireng kumpul pada ringko dadang rebutan penjoan kubelitik tanpa nilai kelar uber. Uberan tinggal perwadio bolo pating pencol pating bleber kau jadi hancak dirubah. Ancak kau jadi walang tiba watang merah bedo lapene walang kata bawah watang pating pencol pating bleber. Rewara-rewara semalang malang putu medali wadio bolo kau jedot. Jedolok pucu ing kapu Roloyo. Sopo sing iso mboyong pegawan kisawa siti mengku tak wenehi ganjaran gede inggal kaki mangkat dina yuga. Ratake oleh tugas gede yo diboyong pegawan kisawa siti menyangar sari prabu dina mengku bakal itu ganjaran gede oleh bayaran gede ge yo ayo digolek nyang gunung Kutha Runggu yo ge. Ladalah kepapak satrio gede nih gede aku sekti nih mesti setiap kakil mesu mikir kepal belai kurang ajar kepal. Bisono lamun benjang rubeng ngalengka diraja yen ana sang bumi aksa bumi aksa
Wadah kenal lo. Kenal lo ya aku wong kenut cekot-cekot luwit amit-amit dibacok. Pedang kinrang ya aku Bumi Aksa ak oret. Bumi Aksa sapa? Wadah Bumi Aksa opo lan sedya karepmu anggone mapak lakone situ bono ladalah. Nek kena tak elingno bali yo. Sumingkir aja dadi pepalangku kang nedya mboyong begawan kisawa siji bakal tak boyong menyang bandaraku Prabu Tritana. Sumingkir kurang ajar kepal. Sirahmu bisa nglangkai batang bangre situ bondo sirahmu bisa mboyong begawan kisawa siji. Ladalah kurang ajar. Kurang ajar situ bondo bakal tak ajar kaya ora cekoe dadi tumbal negara. Berapa abang metananero alis dikel menentang logo jroning negara cocopang mawingo-wingo si tupondo inilah adalah kurang ajar parat sumbarmu kaya bisa miak segoro njilat usia abang muting nawis di gligen Bumi Aksa uladalah kurang ajar wani karo Bumi Aksa aja siji Bumi Aksa sewo Bumi Aksa itu bono kapak gak mundur kurang ajar keparat uladalah kak gelem balik kak gelem sumingkir dadi palangi Bumi Aksa gaib bilangi Bumi Aksa kurang ajar kak kencang tampan nolo tanganku uladalah Bumi Aksa mono tangan loh ada lagi ngeplak dotos ke kurang ajar keparat ke kurang ajar Bumi Aksa ngeplak jotos karo Bumi Aksa gak gelem bali blai ora ajar kepar situ bondo ning kelapa ngajak barang opo wis aku cara sulit tombak tembe semadu andrawari iya dur ngono bumi langit bumi yang sing sekolah parang alus parang ajar kepat tak kembari sing ati-ati ajar kepat latalah kurang ajar joget-joget beso-beso kurang ajar pal saut duduk ilmu kusing sendiri tangan kusing luput kurang ajar subuh kurang ajar keparat Tresno lerepus pino ke ayo diuber ke lerepus lo pinter robos pinter ales Matra, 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 matra,
pinter alis di bondo kerajaan parang sing hati-hati yo keng yo pergi. Jotos Bumiakso kurang ajar situ baru kak mbok wain pangeran situ baru tak obrak abrik gunung kutorungku kurang ajar kepala kak gelap sumikir sumikir loh kurang ajar kepala cici turun tuntas genti-genti di papak bedes putelek lu ke pedese gak ngomong tapi kudu nyokot ki. Ladal kurang ajar sing hati-hati. Ditandangi pisan ki. Cecek dadam lu menter ki. Meringis ki. Op. Bendaramu diganjo, dikeplak, dicecek, ditungkak bareng mujeni dibuyuk-buyuk no mujeni ditugang, mujeni malah besok-besok joget-joget keplok-keplok lo bareng tak dulit bokong didik mujeni tiba mencorot pas ngarepe dadane sinden ke kene ke gino, gini jadi tiang gunung gelut mau tukar batu
oleh nopo sih? Dia kok gelut mawon. Eco katus gulung itu niki. Iling Pak Mujiniwati kak seneng taburan, kak seneng gelut-gelutan, senengane kumpul sinden tu. Mawon. Kek Rene. Kini sih nun cerita nun. Kulo bumbung tembikin nun. Kulo wingi niku nun. Mel, cabutin Pak Mujini Mel. Mela. Ket nama Mel perlu Pak Mujini. Kek Rene kek malah jaluk ragut sindet. Kini nun cerita nun. Kulo dibiuk-biuk nun. Dijotos niku kenek matang kulo loron. Dijotos matang kulo. Waktu niku loron. Yo kak kulo mang niku mari sarapan nun. Sarapan kulo niku nggih wonten pecel. Pecel nggih wonten niku bumbu niku. Kena jotos weteng kulo dep niku rasane kudu ngoten. Rasane wadah dadah nun. Rasane weteng kesantap niku nun. Ke rene ke. Nggih. Mela. Nggih ta. Mela. Pak dia beli rumah dekat ngantuk. Mel, perlu Pak Mujini. Kek, Rene kek, malah nyerak rakun sinden kek. Nggih nun, sekedap malah. Kulo tak leren disik nun, mari dibiuk-biuk no koyok ngotor nun. Kulo bumbung dibeluk kali Mela nih. Mel, dalam. Iki apa Mel? Ting prentul kut dadane Pak Mujini iki apa Mel? Oh, niki percian niki. Neh. Iku apa, Mel? Percian. Percian. Percian iki cilik-cilik nyelekit, Mel. Kok dadane Pak Mujini ting celekit iki ternyata borji, Mel. Andaikan Pak Mujini menjadi papa, Mela menjadi apanya, Mel? Jadi mamanya dong. Oh, papa dan mama takkan terpisahkan selama-lamanya. Seandainya papa menjadi kumbang-kumbang, mama jadi apanya, mama? Jadi bunganya. Oh, kumbang dan bunga takkan terpisahkan selamanya. Apakah bunga mau tak entup? Mau sekali. Meh. Kek Rene. Rene. Nggih, Nun. Sekedap mawon. Econget niki, Nun. Kumpul sinden niku baune niku harum, sedep. Mangane kumpul panjak, Nun. Panjak niku, Nun, ambune. Minyak mawon minyak orang ngare. Rene ki. Nggih, Nun, sekedap. Mama. Dalam papa. Seandainya papa menjadi langit. Mama jadi apanya, Mama? Jadi buminya dong. Langit dan bumi takkan terpisahkan selama-lamanya. Apakah bumi mau tak blegi? Mau. Eh. Ki Rene ki. Nggih, Nun. Kula pun mriki nek sampun dicipik-cipiki kali Mela. Meh. Cipik-cipiki Pak Mujini. Ben tambah sehat bulgar. Ciup-ciup. Satunya. Bumbung turun kena Yanti. Yanti bibire hombo. Tiang niku nun gelut tukar padu niku oleh napa sih? Tukar padu seneng gelut seneng tawuran. Lho nek belani keluarga, belani negara, tanah air jenengan niki mboten. Jenengan tukar padu gelut tawuran bilang dibayar lu mau tenang biar nopo ladalah kurang ajar ujini bendaramu dibiuk-biuk no loro ke bendaramu digajuh loro ke tenang bro kulo gak ada tombone sampean jotos mboten loro dijotos nge mboten nge arah kroso ladalah apa iku ke wonten du apa cak gondenin du beres cak wedang kopi kulo cowok Mujeni mati mulut no inman bermalaga dicampur deplok aneh bilang kanggo bendarane supaya menang kanggo bendarane supaya menang ladalah iki opo ke botol bir bintang warane semu-semu coklat mangkak-mangkak abu-abu ke aromane pure nang mripat berkunang-kunang ki. Nggih, Nun. Niki bener botol bir. Botol bir tapi kula kombinasi, kula racik ngangge maneka warna, Nun. Kok racik nganggo bae ki? Nggih, Nun. Ki kula sugani
Paloma didik nuwun. Dineur didik tua, didik lege, didik tak kuntul, gramasun set aplet tek uli sangkali. Lah dalah kok campur nganggo sangkali gramasun. Sing penting kasihatin. Sing penting kasihatin. Jenengan ngunjuk niki awak sampean sehat, seger, bugar, jotos mboten loro, dijotos nggih mboten ngarah. Kroso nun pun sampean coba sampean nunjuk. Yang lo tak unjuk ayo ki. Nggih, Nun. Sampe nunjuk kalem-kalem, sampean nikmati kalih ngenteni lindu-lindu niki lagi maem. Segone sego jagung. Nun. Tapi nggih ngoten Nun, sampean ngombe tapi gak oleh simut lho Nun. Kunan. Sampean gak akan ngombe akhire koyo wek ngoten niku. Nun. Biasane ngono ku rek ngombe ku rek. Tak unjuk ayo ki. Nggih, Nun. Sampe nunjuk. Boleh ngombe tapi gak boleh. Bek, katen lho. Oh, cantar ada ngombe ada 10 wilangan. Sepisan Eko Patmosari. Eko si cipat mau kumbang. Oleh sak botol kaya kumbang. Gikit cari kembang kaya di sepisan pokoknya diuntal-untal. Dasar watak wong ceguk moras tuh. Dwi amertani, dwi luru oleh rong botol. Wong watake wong sabrang oleh rong botol ga ono wong nikmat nek gak wong ngombe dioplos dicampur nganggo sembarang cemlekit nang pok isung-sum ga ono wong nikmat nek gak wong ngombe triloko busono oleh telu botol nyandang wis gak patek karo-karuan mlakune rada miring sempoyongan lu gue ngawur anggere petingrengan lu gak ngerti cara nek bedah lu opo sing glanung satek kentongan nyandak malih wis ngancik Sabtu kekelo warso Sabtu pitu kekelo manuk warso taun nek wis oleh pitung botol wong mendem nek wis oleh pitung botol candrane candrane nek wis wong mendem nek wis oleh pitung botol nek wis oleh pitung botol niku ngomongi rada ngawur wong ancene wong mendem tur nek mlakune ya rada ngono wong jenenge pitung botol niku bebeke weteng weteng wis ketok mencek-mencek lu gelek-gelek kalenan akhirnya bareng sih dipangan maneka warna ono kacang ono maneh daging empal jane wong untune wis tuwa gak patek tedas dadi wongkul dosa butuh praloyo oleh 10 botol oleh 10 botol metu kabeh kaya kolang-kaling 10 botol diombe wis gak krasa sembarang wis nyanyine buta mendem kaya ngono iku kacang ijone metu kabeh bret brengos iki kebel-kebel jenggot cenyeting mripate ngedruk bumi mbekak mbekak tanda pra dari bumi aku saka baning terus gede sing mburi tanda latalah kurang ajar parat latala tak ujuke ge tak ujuke awak cek berkah sehat oke nggih. Dalam kurang ajar situ polan pedes putih pedes perkonsta seanaman buka gelap Bali tadi palen bumi asuk kurang ajar kepan op hae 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 kurang ajar situ polan pedes elek anuman blay jaya hae jaya hae jaya hae bukan dicicat. Oh ya, oh ya, oh ya. La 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 la. Latelah kurang ajar. Pakai situ bodolan amat boten belum. Wong anjene wong sabrang ceguk morasto. Loh, ngene iki tak buah iki yo eman, tak ombe ketanggungan. Nek jarine ruwae biyen nak ngombe bir iku ana carane ana teknike. Ngombe bir iku bir dikocok, bire muruh, uruwe diombe, bir sik pancet. Bir dikocok maneh muruh, uruwe diombe bir sik pancet. Dikocok maneh muruh, diombe sampai ngelu
bire sik pancet. Lah berhubung Pak Mujen iki gak kulino ngocok botol. Sing kulino ngocok botol iki jinden mer. Cih, kocokan botol Pak Mujen. Kocokan botol Pak Mujen sing enak, sing santai dengan perasaan mengko nek awakmu ngocok enak engko murue mesti akeh. Murwe tak ombe sampai ngelu biri si pancet. Cok kocok. Sing santai sing sulit cok kocok nangun lu kocok. Jajal sih. Cok kocok. Wong anjene gak iso ngocok. Sese kek tembak mobi. Abi mangan lah gawe sendok lho. Kali tangan. Iya. Mboten napa-napa. Kena panas. Kena sambel. Kena sambel. Saja. Saja. Wis, katik. Lada kurang ajar. Situ bone pedes elek. Mas Peter Aleske belajar cekelan Peter Ales temen kurang ajar keparat. Beliur ke lada lagi dicotos ngalem ngidul ke Bali kurang ajar kepala. Loh, lantara gak mandi jamumu ge. Lantara kurang ajar. Yo, nampen gaman apa yang suruh lo. Sabar alon-alon diisik nak. Wulah dalah paman bakal tak layang noh gaman tapak ya Suralaya untuk Baskara paman. Sabar nak monggo eling nak menika dereng wancinipun amargi niki dereng perang Baratayuda Jaya binangun kondo lakon pati Gatotkaca nak utawi cugah mancing Barangka. Sabar yen nak prayogi niki kados pundi paman ngeten monggo perang undur-undur nak monggo perang undur-undur monggo mesanggrah mawon wonten menikah pelatarane Gunung Kutuluhu monggo untur-untur enak dereng wancinipun. Yang ngaten kula derek nggih paman nggih monggo. Terima kasih.
Gunung Semeru ngaruloyong Ketu wetang kutaneng endra onoloyong Sumuyu beng wong budal mertopo Tapani wong topo nguta onoroso Nyaprango sekoro gede gocap kacarito mbok nyarosaken lampahing Dikswang Karno kraman paman Haryo Sengkuri wonten klambis ireng anggenipun Semar Bagong nggih menika nderekaken Raden Taranggono petis manis mustapu sa wetan ketinggal lecan dolo titi tundo kakrak ngelayang kakrak mo sadan dolo kek mel-mel satuli-tuli tohara ulu Bagong nak nggih po ndaramu iki ana apa nak kok meneng ae gong kok meneng kaya ngono iki ana apa gong meneng iki meneng turu apa tah meneng ketopo apa tah meneng kaya ngopo Bagong lha iya po dik delok meneng iku paling ngenteni ngenteni apa tah apa ngono coba jaman takoni kono apa tah meneng iki meneng kangen apa tah meneng iki meneng lagi udarasa sing kaya ngopo uru Bagong nak kangen yo kangen sapa lho kok wong bojone yo mbobot garwane den Ndara to gong kok sik meneng
nge Bagong. Lha yo mong kok ngono nang ngono-ngono. Kuwareken paling Gong. Lho Gong, menenge ngono Gong. Kene apa iku Gong? Lha yo mong. Den, darah. Darah kula Den. Duh. Semar panjenengan wis entuk wangsit. Yen bisa entuk Wahyu Makutarama. Panjenengan wis entuk wangsit, entuk Wahyu Makutarama sing entuk turune ratu pitung turunan Kakang Semar. Darah kula Den. Napa sampun cekap itu kon paduka Den. Wahyu Makutarama menika sakit dipun tapi nanging kedah kadah. Nggih, menika kawruh hasta brata lho, Den, mboten angger. Mboten kok angger terus mados dipadosi kados napa ngoten. Mboten ngoten, Den. Wahyu niku wewen barang yang samar. Iya ta, Mbah. Mriko iku kok ngerti. Wong tuwa nak, wong tuwa iku wis tau dadi nom kok. Nek sing nom-nom ngono kuwi durung tau dadi tuwa nak. Iya ya Mbah ya. Kandhane kok Bagong Den. Wahyu Makutarama menika saged tapi nanging kedah-kedah kawruh hasta brata lho Den. Ana ngendi aku bisa entuk kawruh hasta brata Semar? Nggih monggo. Monggo kula dherekaken. Kula dherekaken nggih menika manggi begawan Kisawa Sidi nggih Den. Sebab ten mriku mangke jenengan saged sakit angsal kawruh hasta brata monggo-monggo kula dherekaken dateng Kutha Lungguh Den. Kong, gimo ayo ditonton lah. Ucap kacarito wonten Kutha Lungguh begawan Kisawa Sidi kedayuan sukmo klambrangan sukmane Gunawan Kunto Wibisono. Iki sukmane Gunawan Kunto Wibisono kene areo ojo sok klambrangan wujude buta papat yo padha karo nafsu kene Odo areo. Iki sukmane Gunawan Kunto Wibisono manjing swarga. Iya. Iki wujude nafsune Gunawan. Nafsu hanasir patang perkara wujude aluamah hamarah supiah lan mutmainah. Sangka daya dayane bumi, dayane angin, ya denawa sliramu, sliramu saka dayane bumi kene-kene. Areo menengo sawetara. Yo denowo sliramu saka dayane bumi mula tak weni jeneng Degya Kala Bandala. Aka kaping pindho sliramu saka dayane geni mula tak weni jeneng Degya Kala Dahana. Aka kaping telu lasin nomor telu saka dayane angin tak weni jeneng Degya Kala Maruta. Aka papat yaiku saka dayane banyu tak weni jeneng Degya Kala Tirta. Wah, aku wis marem. Aku entuk pejalan, aku wis marem mula. Buta papat petang perkara. Enggal gage bali yo menyang asalmu sing geni bali geni sing banyu bali
banyu sing angin balik angin banyu balik enggal kake bali yo iki duwur pamit monggo mlebet deh monggo langsung mlebet ya mawon iya Kakang Semar. Gong, dia tak temui gong lu gua jago ya gong. Eh, tuh bapak. Sampun wanci nyoling sire telu prawan ayu katong ana tininjo moyo rentek nyange bagas koro sriya munjuk madang indu nyo oh iya iki tamu sing tak tunggu-tunggu. Nggih. Tuh, Bapak niku wau sanes buta-buta alasan, Den. Nanging nggih wujudipun nafsu manungsa mula balik saking asale. Iya, Semar. Iki tamu sing tak tunggu-tunggu. Inggih, Rama. Kula badhe nyuwita dateng Rama Begawan Kisawa Sidi. Oh, apa sing mbok jaluk? Kula badhe nyuwun wejangan ilmu Hastabrata. Lah kanggone apa ilmu Hastabrata? Kula sak menika kantuk wangsit sak menika wonten tumurine Wahyu Makutha Rama. Kula kepengin saged nampi Wahyu Makutha Rama kangge calon putra kula Rama. Oh iya taranggono, ayo tak wejang ilmu Hastabrata. Nggih, kula tak medal.